Kang kaputra daya madekuri iku bangsane miwasing liyane ikalan aji ilmu adab serta serap miwanahu arublan kitab kopi ya Rabbana ya Rabbana ilmu mantik lan mani badelawan ilmu mugo ana dari wastane gurune kisah Zakaria Yahya putrane aligang basa tabrijilinuhu dan mali cuma bersahabat ya Rabbana mari hujjadul arifin abul khair amarkang wasna putrani musi bangsane dabas unikai peranan Syamsul Qadir amalap ilmu torikot sing riku lawa ilmu tata krama ya Rabbana kalawan Syamsul Qadir jalani angalap irkot punika saking astane gurune ingkang kakasih mangkodi Abu Said Mubarak maju milan si Abdul Qadir Jailan ya Rabbana ya Rabbana masane iku manange zamani para aulia ingkang alim kabeh miwa kang mawi karomat lan sami maripat sedaya hinuronan sampun dan ana ingkang kalintang ya Rabbana mangkana Syamsul Qadir tinangkung saking sesamane rewange ngaji kabeh malah sabunging ulama kang sami ginurunan sadaya pansami kantun panguning adekan dapat ya Rabbana denira Syamsul Qadir wonten kang urusan tunggal Imam roti wastane punika minangka sirahin sake ulama Imam Rabi sampun bantu king karomatullah ya Rabbana ya Rabbana mangkana wali malim kang lumuing praja Baghdad sedaya pada bicara kabeh miwa kang para ulama angulari kang beryoga minangka gagantenipun kuning sampun baratista ya Rabbana